Sumurupa ing rikalungguhan samengko negara Ngamarta para kawula kabeh padha kena pagebluk sing diarani ya kuwi pagebluk virus. Ya kuwi kang dipandhekani dening ya ratu utawa raja musyrik saka negara Mrik. Lajeng kados pundi ingkang kula badhe tindakaken lho Gus? Ngene yo Kyai. Ing rikalungguhan samengko kabeh ora bisa nyirnakake pagebluk iku kajaba pun danyange tanah Jawa Kyai Semar Badrana nyuwun pamit. Ayo di. Sadurita emel-emel Kakang Semar Badrana yana dawuh nuwun sewu Gusti. Ing rikalungguhan samangke negari Ngamarta nembe kenging pagebluk kula badhe nyuwun mitra menapa dados Sentana Praja dados pemimpin dados panguwasa menika kok sami minger kiblate sami boten mangertos Kakang Semar Badrana kurang kono anggonmu paring dawuh mara coba balenana maneh. Ngaten gitu. Kula wastani wonten negari Ngamarta menika kok sami nyingkiraken sami ngewakaken budaya menika kados pundi? Negari Ngamarta kok sami ngawontenaken diskotik nika kados pundi? La cocok iki cocok. Apa lho Rek? Enek diskotik Ngamarta lho, Kang. Oh iya Rek. Kabudayane Ngamarta menika sampun ical. Kiblate Ngamarta menika sampun ical sedaya. Kula sampun wanti-wanti menawi negari Ngamarta menika sampun jumeneng utawi sampun berdiri. Ampun nglewakaken ampun ngiwakaken ingkang naminipun budaya. Contonipun kawulane para Ngamarta menika badhe ngawontenaken menapa-menapa mboten mawi syukuran. Kakang Semar Badrana iya. Mila boten mokal kula sarujuk menawi negari Ngamarta menika wonten pagebluk menika saking olah kridane para manungsane dewi-dewi kok Gus. Kae cobi gempilane negara Ngamarta kae kok senengane poya-poya. Wis ilang kasusilane, ilang budayane. Wong digawe wis ora nanggap wayang. Ah, niku mboten matuk. Negara menika ingkang dipun
satriyane negari ayem tentrem loh jinawi gemah ripah karta tata ora arja. Lah kok kados makaten. Budayane sami ilang. Susilane sami minger. Tepo slira mboten wonten. Bocah-bocah SMA kok pun wantun. Pun mani kalih wong tuwek. Niku pun ilang kasusilane, pun ilang kabudayane. Ingkang salah menika mboten sinten-sinten. Sentana Praja negara Ngamarta. Nek niki mangke dipun terusaken, nek niki mangke mboten dipun ndakaken. Wo, virus saya ngrembaka kok, Gus. Sentana Praja satriyane negara Ngamarta. Janaka minangka suliye Janaka ngrumangsani. Kiblate satriya padha ilang banjur kahanan kang kaya mangkono iki kepiye Kakang Semar? Kahanan menika saged pulih menawi jengandika sami wangsul wonten budayane dhewe-dhewe. Nanging menawi negari Ngamarta Sentana Praja kok mboten saged mangsulaken budayane, kula namung elik-elik negara Ngamarta sedaya menika badhe kenging pagebluk kenging virus. Ya Kakang Semar Badranaya ing rika lungguhan samangko ngaturake gunging panuwun kang tanpa pepindhan. Dene Kakang Semar Badranaya wis ngemutake kelawan Sentana Praja suliye Janaka Kakang. Nggih. Menawi jengandika badhe ngunduraken budayane, kula badhe tanggil jawab virus mangke kula ingkang nyirnakaken Gus.